Iya iya. Iso ae. Nek mboten iso ndak mboten saged lahir. Ayang ayang. RHS Production WM Audio WM Lighting peteng rasane ati kang nanda ngitung liyan hanyawa aku kowe lapu katresnan Mas wong ayu tak jalo ojo bisa katresnan Cantik, ayo joget. tresno kuwi akeh pagoda. Arep tumbako andika tresnan iki yen to aku sliramu radia koni senadyan dunyo rabi sonompo bakal tak soko yen burung tapi samengkang kuoso Mas kowe sing tak sayang ya lilo aku kudu kelangan Mas musti kaneng ati dong aku siji tresno iki abadi do dewa-dewa ning asmara kuwato ati kawula anggon kula lapo tresno datang kendhat saking coba tak rewangi tak pateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isa nyawiji Sak sak. Sikat deui. Loro telu Ciro lu so Mas kowe sing tak sayang pralilo aku kudu kelangan Mas musti kaneng ati tresnoku siji tresno iki dewa-dewa ning asmara kuwato ati kawula anggon kula lapo tresno datang kendhat saking coba tak rewangi tak pateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku
spesial kanggo adikku lanang ayang-ayang Seneng. Seneng. Aa, dalam kejaba matur nuwun kalih Mas Diono, Nggih. dalah Mas Anu Mbak Ela. Aku uga ngaturke matur suwun kalih ingkang asta Songsong Agung, Bapak Kepala Desa sak perangkat wis ngaturi izin pementasan. sembah suwun. Kita matur nuwun banget. Uga matur nuwun kalih Pak Gun, garasine sing dibongkar. Nggih. Matur nuwun nggih Pak Gun. Kuwatirku Muga-muga sok ben berkah barokah. Pak Gun gadah damel genten kono Ayo. sing di. Omahe lah sing dibongkar. Ya ora iso to ya. Matur nuwun. Tapi ya cek nyanda. Uga matur nuwun daleme dulur-dulur Jih sing guyu dipanggeni. lan dulur kabeh sing dirusui sedina suwengi. Matur nuwun banget sepura nek ana apa kelirune kanca-kancaku mergo anggotaku 100 wong ki ra sithik. Muga-muga wae piwales saka ngersaning Gusti kang luwih dene nikmat. Amin. Amin. Tambah apa ora lah Kon ben ya. awakmu terus langsung sehat. Ya. Tambah kowe Mas. Jajal ibu anu mama jajal apa minta apa? Ayo dikai lagu Pak nggih, hati-hati nggih Pak nggih. Jajal sampean Parkot. rada nyedak. Dalam kalah weton. Kalah weton menang kelon. Duh, tanganku hilang sih toh. Wis seneng aku iso tutuk kono ae lho. Lah aku anggere nyekno kowe mesti pikiranku ngene ku mbok piye. Kowe penak bojo mbocak ngalon ngidul aku wis 4 dina lho Bos gak mulai Bos. Lah wong sing tak gawe dikocolong kancane. Lah iku mang mbok kancing ta ora bocah. Patang dino ra mulai iku. Gak mulai le rencanaku ame Ojo kelar. lho ngombene no. Kembene apa? Jamu ralinu gingseng campur obat mercon. Dadine Sredor. Kok gak digoreng ae lho. Alah dibakar ae inuke ra umum. Digoreng. ya wis kalawetan ya. Kalah weton. Sijinan ya Mas. Sijinan ya. Sampean mang wis ayang-ayang iki mamah ya. Oke. Ombak gede tak seberangi. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ali. Apa? Kowe iki ape nyanyi ombak gede apa kalah weton? Kalah weton. Kok iso teko sekti? Kalah weton. Kalah weton sing piye? Sumpah pikiran tetep error tenan deh. Lali aku. Kalah weton kok ngono. Hae pisanane Batuke piye? cek. Batuke cek. Ngopo awak dhewe mbiyen kepethuk. Badokku piye? Ire wabila taufiq wal hidayah warida wal hidayah basam. Batuke anakmu demek sik. Oh mesti. Isine apa? Oh alah isine iki. Tuh. Kok 5 juta karek 3 juta. Suaramu iku apik. Neslotem sing elek. Wong kalah weton teko sekti. Lali ya, Pak. Lali iku ora kelingan, mulane aja mbok pikir. Balen. Baleni. Ayo, baleni. Baleni. Ayo. Ngeslotem elek, Cung. Ombak gede. Doneh ya. Ngompol, kok ngompol. Ngompol awak dhewe mbiyen kepethuk. Yen akhire Awak dhewe sing paremo. Dhewe sing kacau. Tre cah musik iki matane. Suaraku iku trae gak apik nek dienggo nyanyi. apike nggo apa? Adan, Bos. Tahu adan. Urung. Lah kok apik? Lah aku ameh adan dipenging Modin.
Piye? Pak De suarami jane apik nek adan, tapi luwih apik nek meneng ae. Aku yo terus meneng ae. Dinas, gak usah mek saweran song, santai aja. Wis gak usah. Wis mang wis dikeki pirang-pirang. Ngapa ta? Saweran. Ngopo awak dhewe mbiyen kebeto yen akhire ati iki sing diremo kabeh kuwi ora sing tak celuk jare wong tuamu watone ora gaduh Satu buah lagu Sekti. kalah weton Weton. Dik, Apa, Pak? najan wetone beda. Ning tresnane awake dhewe tetep dadi sonjo lan sinonjo ya, Dik. Ngoten to. Beda weton tetep manggala. wis kadung sayang wis kadung berjuang ati wis nyaman rasido cecodoan satuanku telu satuanmu wolu jare wong tuamu diitung ora ketemu apa sanggane wong tua ora marengke kok kaya ngene nasib sing parasake ngopo awak dhewe mbiyen kepotho yen akhire ati iki sing diremo kabeh kuwi ora sing tak celuk jare wong tuamu wetone ora gaduh Hey, ha, hey, hey. dipateni nanging ora mati Duh Gusti paringi kuat ati Oh, ah, hey. Yo, yo, yo. Yo, ah, ah. RHS Production
beton. Yes. Jaga regol. Siap. Dik. Lho iki sapa? Iki sapa? Ora ngerti lho. Ya ora ngerti lho. Aku sing jaga tapel wates kepatian. Kowe ora durung ngerti. Sing mbok cegat iki sapa? Lah, Bu. Wis apa? Iki putrane Rama Patih Lugender, ngerti ora? Sing ngomong sapa? Lho kok sing ngomong sapa? Sing ngomong aku iki. Putrane Patih Lugender iki mung siji. Sapa? Ndara Putri Anjasmara. Lho, kepatian iki telu. Kok iso? Nganggo Anjasporo, Terus? masalah yang seto, masalah sang. Nane putra kepatian ora mung siji, nanging Sing telu. telu. Krungu? Sapa ae? Anjasmara. Kanggo aja layang seto. Layang Layang sing. Layang mitir. Dadi kuwi ya anake Patih. Bisa. Ora mirip. Lho kok ora mirip ya? Tak Rama Patih Lugender piye? Ganteng. Gandeng. Awake kuning rewesi. Ngino kowe. Lah kowe kok Ngino. enak-enak awake. Ngino kowe. Kok ngene? Iki kok sabarine. Lah terus. Wong tuaku cilik, rupane ireng. Ya. Anake iki lho bagus-bagus. Berarti kowe anake Patih Lugender Iya, tenan. iya. Sebab apa tak walik? Heeh. Mergo nek kowe gak ngerti berarti kowe gak anake. Iki seto. Kowe berarti anake Patih Lugender. Iya. Ya sik. Yo, gitu. Ben ora padha YouTube iki. Ya. Yes. Dadi mulane tak wale. Ya, wis. Dadi ngene le. Iya. Najano sampean-sampean ki anake Patih Lugender. Iya. Aku percaya. Iya. Mergo Iya. eh ora padha iki. Iya. Patih Lugender. Hei, Hei, sumpah tergedere sapa? lho, mergo Patih Lugender maksudku ngono. Oh, Kok iya. Patih Lugender sapa? Saya terus. Jare paham. Iya. Iki nibakno peraturan utawa gawe UUD. UUD apa? Undang-undang dalan. Isine. Isine sok sapa wae sapa sing arep mlebu ning dalem kepatian kudu nggawa sinden, kok nggawa sinden. Lah pas liwat kudu nggawa tapok asmane utawa tanda tangane Ndara Patih Lugender. Mau wis kondo. Ya, Ya toh, aku iki ra cetok anake Rama Patih Lugender. Kowe wis ngakoni dhewe, ya ya ora? percaya aku. Lah ya wis percaya toh. Ning peraturan ora oleh di Peraturan tetap peraturan ora entuk di langgar. kudune ning Cit. masjid. Nek langgar kecil. Ngene Piye. Nek pancen kabeh mau Ya. saka Rama Patih Lugender. Heeh. Kudu duweni tanpa asmane Rama Patih Lugender. Patih Lugender. Piye? Nek sampean gak percaya nek aku mundi dawuh karo Patih Lugender, tak donot. Ngene le. Nah, Lah niki, piye? kula sing bingung nggih niki. Kok ngono? Ampun kembar wonten ing YouTube. YouTube. Iki gak kembar. Lah kula kedah kados pripun? Lah iki wis gak kembar. Kok saged? Kowe langsung takok aku, biasanya kan nyuwun wedal sekedap Oh, ngono. kan. Ya ora wis beda. Nggih leres. Ah, iki tak ora tak padakno neh. Gundul. Eh, Iku piye kok ngajak wong meneh? Jare sing jaga regol ki kowe. ya. Lah iya, kae sapa meneh? Saiki nek jenenge anak buah mesti kan ana kepalane Ya. utawa mandore utawa Mandor, bose. bose. Nah iki Nek kok beda ya? beda. Ayo kowe muni. Mandore. Elek ngene. Basak ayem. Ngene le. Nggih kados pundi, Po? Bener wong loro iki anake Patih Lugender. Nalika semono Patih Lugenderan kandha. Anake ana loro sing ketegaran, berarti ya loro iki. Leres. Seto karo kumitir. Mboten lepat. Ning eling Nggih kados pundi? welinge Patih Lugender piye? Sapa wae sapa. Ora ngawas kuwi sapa wae yen arep mlebu ning gone kepatihan kudune nuduhake
Tapak asma. Menawi kados ngaten kuwa sabdo palon, monggo panjenengan kedange mutaken. Wis tak kandhani meksa gak ngandel. Ora percaya kowe sing maju. Padha sampeyan. Kowe sing maju. Tenang. Kowe pengen ngerti tapa asmane Rama Patih lho Gender. Iya. Tenan? Iya. Tenan iki? Iya. Tak dudono nek ra kowe ora tak dudono. Iya. Ya iki. Tak tangkis. Ya. Tak tangkis. Ya. Tak tangkis. Tak tangkis. Ya. Tak tangkis. Lu tak kesembalan nang. Piye kena? Ora padha karo ning YouTube. Ya. Dipun wales wae. Balas nek wani. Kersane Ayo. mboten padha. Ono helm laku dhewe. Lho iya. Kowe kepengin ngerti tapa asmane Rama Patih Gender? Ya iki, ya. Ha. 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 Iya. Des. Ha. Ha. Iya. Ha. Iya. Ya. Iya. Ya. Iya. Wis ora padha iki wis. Wis gak padha le, terang le. Kowe kersane sampeyan sing diroyok. Ayo kowe sedherek. Ora iso. Mungkin kula sing munggah. Mergo kowe sing jaga rega. Kudu tanggung jawab. Ya. Ya apa ora? Ya. Wis tak dudoh kowe tak sempalani. Tak jotos. Ayo. Iya. Siap. Des. Iya. Siap. Umume iki seto kumiter sing ditikes kok ana. Ben ora Padha YouTube. Ayo. ngene. Kondo karo wong tuamu nek. Romo! Romo! Kondo to bandar. Saya bandar. Romo ambeh! Saya banter. Halo. Mo, niki mo. Niki sinten, Mo? Niki niki sinten? Aku niki. Ngaku putra panjenengan niki. Romo! Ngaku putra panjenengan. Loh, iki ketake sapa, Ucul? Siang kere. Aja. Lho, aja ini. Gara-gara nyengok Dia dia. kayak wong tuaku. Lho iku mang kate lho gendeng. Romo Patih lu gede mau jarane ketak ini. Oh, alah sak. Tak ketak ini. Mor, Mo. Mriki apa, Dek? Niki lho. Oh, lho ngene. Roh nyengok sirah kaya kuwethek aku. Mo, niki lho kurang ajar, Mo. Niki karone pripun? Aku kira kurang wayahe metu kok. Wis. Ben ora padha YouTube, digawe aku sing ditingkes cah lur iki lho rese. Sing gawe kok sapa? Cah lur iki. Iku lho. Kersane mboten Lah aku YouTube, Mo. ora gelem piye wong ben ora kembar. ngono. Ya, Niki Niki sinten, Mo, Mo? niki sinten niki sinten niki. kok takoki. Kula niki ajeng mlebet wonten kematian. Pamomonge wong sak Majapahit. Pasti. Lho iya, Sabda Palon. Sabda Palon ki ya aku, Naya Genggong iki. Iki Naya Gimbal. Oh, niku lho. Lek gawe jeplan rarakan. Kan Lah jadi nggone kono tok sampean. iki kan beda YouTube. Iya ben ora kembar ya. Lho salah apa iki mau? Arep mlebu ning kepatihan ora nggawa tanda tangane utawa tapak asmane sampean. Ya ora apa-apa wong iki anak. Krungu kowe. Dek. Maju sini. Kowe omong apa? He? Wingi kowe jarene sapa ae? Wae sapa? Sing ora nggawa tanda Taram tangane. iki. Kowe dagelan. Sampeyan sing ngomong dhewe ora mawas sapa wae sapa terkecuali sampeyan gak omong ngono. Bener. Lah nanging nyatane sampeyan wis ketok. Anak-anak sampeyan gak nggawa tanda tangane sampeyan. Nanging kowe wis kondo to? Kondo. Wis kondo. Najana kondo. Ya nek anakem terus wengo mergo bocah saiki ora kena diugemi. Anak iso mateni wong tuwa kowe gak roh ning berita. Iya. Anak mateni wong tuwa gara-gara njaluk sepeda motor. Wong tuane dipateni. Mulane kowe ora sandana. Enak kowe mau padakno, aku mau padakno koyo ngono. Iya. Lho iki Ora kaya ngono kuwi Lah aku. gek ngene wis ngene kok. Lho mergo wong tuaku mau dak wong ngono jare. Oh, gak aku gak ndawa Ya, pas. dadi ngene. Ngandani. Foto saya mau. Aja. Wis. Nah iki ora entuk mlebu wong Ya. iki omahe dhewe. Ya. Terus manggon ning ndi anak? Iya. Ya terserah kono. Nek sampean duwe paugeran ngono,
Lah apa aku dadi tukang jaga regol? Mo, panjenengan menika papate. Piye? Mergaweku terus apa? Kula niku ngelu, pecat mawon, pecat mawon. Pate wis mbok kalahno iki. Lho wong sekolahane bareng aku kok tan jejetan. Kurang ajar iki. Nom-nomane Pak Am iki mbiyen Haryo jejetan tukang demeni wong. Aja Kok kon demeni wong iki? Lho iya, Nek Cak. aku iki putrane sapa? Ki anak sapa? Kowe yo bener anake karo Haryo jejetan nalika nom-nomane. Lah mbokku. Mbok bakul kacang. Lho, Layang seto anake bakul kacang. Aku tenan ora. Layang kumitir anake bakul sayur. tenan kok. Mo, tak setuju. Bener. Tenan niku. Bener. Lho sampeyan Gagas, gagas. anakku Anjas Moro. Anake pembantune Pak Lupi. Berarti aku wong lanang Sing anak telu barep kabeh. Mo, dadi wong lanang gra. Gas. pecat mau. Wis ngene. Batuk. Arep bro kaya apa? Ya. Tetep tak salahne. Terus karepe sampean Dikon lan kowe lan Pun sampeyan mawon. kok Damarwan kok mikir bane wis kena tenan. Piye? Tak iwangi. Piye? Dipun pecat, boten pantes. Ganti mawon gaweane. Pecat. Ganti. Gaweane Pecat, ganti. tak pecat. Lagi tuwa iki, umume sing dipecat iki pegawai negeri utawa karyawan tetap. Ana tukang jaga regol kok dipecat. Ya regane kleru apa susu? Iso Lah wae. gawe. Terus nek mbok Diganti pecat, pegawean. Nek tak gawe pegawean. Ijen mbok weni Iya, pegawean. siapa aku? Oke. Tak gawe Apa? pegawean tukang ngarit ngeretke jaran. Gelem ta? Siapa ta? Ya Kowe wis, ngerti? ora masalah. Jarane ropatil gede 40. Tambah saiki, tambah 3. Tambah 3. Kowe. Lho kok kowe iki? Kowe 40 jarane tambah 3 kowe. Ora, 43. 43. Ning welingku. Ya. Nggonmu ngopeni. Aja nganti lemu, yo aja nganti kuru. Sebab Nek lemu ora kuat mlayu, nek kuru. nek kuru ndang cepet mati. Aku tak Ora. ora. Ya wis gak masalah. Ora kendale ora. Ning ana syarate. Apa nek? Sabar iki apa? Umpama aku ngaritno jaran 43 cacahe, Iya. nek suket tak pakakno jaran ijek, Hmm. jaranmu ternyata wis waret. Waret. Ning suket ijek Bisa. tak pakakno Pak Am oleh tau. Ya wis, takon iki. Lho, malah lho. Piye karepe iki? Wis, apa to? Ayo Anjas Moro. Boten pantes. Mbok pilih panjenengan mapan wonten ing pagedukan Sumaning Anjas. Ancen tak sengaja kakek. Mergo ana wigati sing bakal tak blakakake karo sampeyan. Menawi tetela wonten perkawis monggo. Paring dawuh dumateng ing abdi Sumaning Anjas. Aku tresno karo sampeyan Kakang Dawan. Tresna kados pundi? Tresno sing tak karepake ra bedane kok bojoan kaya Kakang Dawan. Estune. Layak terus bar. Menawi kados ngaten kula nggih tresna. Jas, Iki kula karepmu piye lho? kula tresno kalian Damar Wulan mo. Lah kowe lan. Kula nggih tresna. Ya, kowe arep kok tresno kaya apa kowe salah. Lebokno paumu. Ayo. Mengko dhisik. Nyuwun sewu ki Rama. Ingkang lepat menika boten namungake Kakang Damar Wulan. Menawi Kakang Damar Wulan badhe dipun lebetake pakunjaran, kula ugi dipun lebetake pakunjaran. Kok ngono to? Cak boten apa-apa. Ya. Kersanipun. Nggih. Ya, surat Kangge apa? foto sampean. Yo. Kok kados ngaten. Ayo, lebu Ya tak pakunjaran. lebu piyambak. Rama.
Damar Sasongko. Wonten pengantepatian. Kelihatan. Iya, wis wonten dawuh. Apa bener sira kang arep Damar Sasongko? Kasindian sang. Yen ngono rati nang sakto. Sasongko, kalamun kowe bisa bengkas karya. Kowe bakal mukti ning Praja Majapahit. Nani ji. Ento kemenangan cegat jalan padani. Diajeng boyong. Dawa kang Bawaito. Tak jaluk kanthi banget sliramu klemet dadi pasiksen yo diajeng. Sapa wonge sing bisa ngluwari aku lan sliramu ana Taman Sari Paralingga kene. Yen wadon bakal tak aku sedulur Sinaraweti. Yen kakung bakal tak switani diajeng. Yen koyo aku sing bakal Sane mlebu ning Taman Sari Paralingga sapa tenane kowe cah bagus? diwanoke. Aku Damar Wulan. Damar. Kosok baline sapa? Srawungake aku Waito. Waito, sawijine. Lan aku Puyengan. Waito lan Puyengan. Mapan ana ing Taman Puralingga. Kaperna apa kelawan Wurubisma Minak Jinggo. Garwanipun Kang Mas Wurubisma Minak Jinggo. Yen kaya ngono tiwas kebeneran aku ketemu kelawan kowe. Supaya aku ketemu Ijen lan Ijen kelawan Wurubisma Minak Jinggo. Manuta kelawan aku manjing ana ing Kilampat. Mriki kula nggih. Sop Waito. Ayo kene. Aduh, Kang. Ngono suarane kok enak. Wah, anu briyani nika lurahe. Ayo. Coba ndak gelengi. Ngaten nggih monggo. Keparang-keparang kok. Anjir, jebul karo aku ning jero sentom. Blodor dipangku karo bocah. Udah. Lagi nawa repot repot bentuke. Yung sapa Gus jeneng? Diwanoke aku Damar Wulan. Jenenge Sawulan. Damar Wulan. Sugih kendel Bondowangi. Mlebu Taman Paralingga. Jawat kelawan garwaku Waito lan Puyengan. Wis tak sengaja nganti aku carem asmara kelawan bojomu. Ing ujug aku mun kepengin ketemu Ijen lan Ijen kelawan kowe Wurubisma Minak Jinggo. Sawising kowe ketemu kelawan aku arep ngopo? Ngertenono. Cekane aku minta sraya saka Praja Majapahit supaya ngendhakake pakartimu Wurubisma. Oh, coba minta sraya ing Praja. Anggih, sugih gendel Bondowangi kaijenan. Apa kowe ora pula kawanto? Aku Wurubisma yo Minak Jinggo. Pilih bobot pilih tanti. Yen pancen kowe sepi mambur, ayo maju adep kono. Bagus. Temoke Anggih, jebul ora sumput nek tunggal yo, Cuk. atus ngaten nggih. Atos gegebok. Jaganen mayite Damar Wulan yo. Sapa jenengan? Sesuk-esuk arep tak pocok jagane.
harta tanjir ono nyang alun-alun ning Blunggangan. Lah Gus ngaten anjir ora. Musuh. Mati ra perkara apa-apaan, perkara slopong sing angel iku. Halo, balik iki desa iki. Kuyengan. Sinten ingkang tumindak kados sinten Kang Mas? Orono liya Urbisma Minak Jinggo. Kelakon aku tetandingan. Nganti aku kantoko. Saya meneh. Lelakon sing wis kelakon. Perangane punggawa praja ana ing Praja Majapahit padha gugur ana ing palagan peperangan. Mergo apa? Mergo Urbisma Minak Jinggo duweni piandel loro cacahe. Gudha wesi kuning, pedang Kunto Sukayana. Lamun gedhe rasa tresnamu kelawan aku njaluk kanthi banget. Cidra pusakane Urbisma Minak Jinggo ulungke ana ing tanganku. Kang Mas Damarwulan, kangge mbuktekake. Gedhe raos tresna kula dhateng panjenengan. Rantos sawetawis Kang. Sing ati-ati wong ayu. Ayo ya, Bu. Yen kaya ngono wae tolan pepuyengan. Sawetara ana ing sisih. Urbisma Minak Jinggo. Lamun kowe kesatriya kang pinunjul kang linuwih. Adepana Damarwulan. Kowe Damarwulan. Iya aku. Monggo ing arep wis lakon mati saka tanganku. Saiki kowe bisa bali urip meneh. Yo seret nyawamu ya lan Damarwulan. Nganti aku bisa walaya temaing jati. Mergo apa? Sing bisa ngusadani kelawan aku Waita lan Puyengan. Yo bener Waita lan Puyengan. Iki menika leres Kang Mas. Yo wong wadon samber gelap. Lagi kersanipun to nggih. Lah wong wonten sing bagus kok milih sing ala edan kok. Damarwulan Minak Jinggo. Kowe isih wani nyumbari Urbisma Minak Jinggo. Apa sing mbok sifat kandelan? Sawangen. Belum. Kuwi pusaka kulan Damarwulan. Gudha wesi kuning kelawan pedang Kunto Sukayana. Kok nganti tumibul ning tanganmu? Kowe sing nyolong ya lan. Gedhe rasa tresnane Waita lan Puyengan kelawan aku. Sak temah nyidra pusakamu diulungke ana ing tanganku. Bener kowe sing nyolong Waita lan Puyengan. Leres Kang Mas. Oh, wong wedok saben mlejek. Kowe seneng karo Damarwulan pusakaku mbok ketono. Kersane to nggih. Ngene ya lan. Api-apian aten. Wis bojoku loro pepeken. Watone pusakaku balekke ning tanganku lan. Kowe kepengin baline pusakamu? Iya. Barengi oncate nyawamu. Wis kelakon. Lamun Urbisma Minak Jinggo temekaning pati. Saka pangendikane Sang Juwita Ratu Kencana Wungu. Sok sapa wae sing bisa mberat reretu madangna swasana ana ing Praja Majapahit. Ing bisuke bakal jumeneng ratu ana ing Praja Majapahit. Wis ngaten Kang. Ora ana liya mung aku. Mula kanthi kuwi wiwit dina iki aku bakal nganggo gelar Prabu Brawijaya Damarwulan. Pawiyantan sampun paring